Mas. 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 Nyapa, Dik? Dipanggil-panggil dari tadi kok ndak denger toh. Awak mungkin nyeluk ket mau toh. Lah ora krungu, enak apa? Ndak mancing. Ora ngenteni buka. Buka puasa masih lama loh. Lah karone ya arep nyapa. Ndak mancing sana. Karo sapa? Budal dhewe aku wedi aku. Wedi nek dicegat rondo. Sama siapa yuk? Sama temene toh. Lah ora janjian toh. Iya nek gelem. Itu lo pancingnya udah tak siapin. Awakmu kok pengertian toh. Nganti disiapne barang. Sama uang saku itu sekalian. Dadak sangu barang arep nggo tuku apa? Wong poso-poso kok. Aku ndak masak. Lah gayanmu nang omahe nyapa ora masaki? Mepleh-mepleh tok iki. Males aku. Lah terus arep mangan apa nek awakmu gak masak? Nanti bisa makan di tempatnya Mbok Rondo toh. Ya wis tambahi sangune nek no. Yaudah. Yaudah budal. Ya. Malah bulet. Ya wis tak budal sik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anda